Jakarta Kulombok, guys. Gimang hawane panas, alhamdulillah. Tuh Kulombok, Brambang, Bawang. Angge masak. Iki cek dalam perjalanan mlaku, guys, iki no. Karena pasarnya ya cedak. Pasarnya deket rumahku. Mlaku aja enggak sampai 10 menit. Lampu merah pada berhenti ini, lampunya udah jauh pada jalan. Yo, belok ke kanan. Tapi urung teko nggone Kulombok iki bakulan padha ndadak-ndadak. Kayane pasare sepi. Iki bakal buah-buahan iki, sembarang buah-buahan ono. Slak motore akeh. Ayo menggak yuk. Belok. Ya pasarnya sepi kok biasanya. Ning dalan-dalan iki akeh. Wong bakulan iki. Tapi kok ora enak. Sepi. Ya, dinane iki Kemis. Ya sepi. Sepi nang ana wong. Jan sepi pol kae. Iki bakal sayur ya ora ana sing ngambrek. Sepi pasare. Sepi mampring. Patel lo. Sepi. Iki omahe kanca kok ana ora. Ana tutup. Wis golek Lombok wae langsung minggu pasar mebu ya. Konco kurang. Nah. Iya orangnya sehingga toko sayuran tuku Lombok nang kono lho guys. Tuku Lombok, Brambang, Bawang. Sayur-sayurannya. Bakul ayam panggang. Ikan. Yeah.
ikan, ya Allah, bawa kecil ya, guys. Wah, ikannya gede-gede banget. Arek golek. Wah, itu nang layur. Ana kodok kek, guys, kodok. Bermacam-macam ikan di sini, guys. Wah. Ini arek golek lombok langganan pun nang kono. Itu lah iwak ewah, kek bermacam-macam iwak arek lombok. Pasare rame. Iki lomboke, guys. Gede-gede ya. Milih cabai, guys, cabai. Tapi larang. 160, guys. Lomboknya wis oleh hae tuku brambang, guys. Brambang enak ya. Iki brambang. Ah, iki 80. Lapa neng? Itu dosa. Iki pas. Wah, 80, guys. Tolong puluh brambang, guys. Ya Allah, mahal banget. Ini ada jahe muda, guys. Ya, yang sini kena. Kena jahe kering, ini jahe ini tua ini. Ini sekilo tolong puluh. Mahal ya. Sekilo brambangnya 80 brambangnya. Saya itu ke bawang, si paling larang kok. Bawangnya
115 sih kemarin. Terus ini cilik-cilik ya. Rp115 bawang. Bawangnya Rp115. Wis komplit wis untuk lombok brambang bawang. Wis komplit guys, nah, lombok jambang ini tapi larang. Saya harus bayar. Lapan ya. Jauh ah. Jongkong jauh ha. Okay. Ha. Sese. Tuku lombok brambang bawang kabeh tak piro mo? Entek 250 guys. Saiki.